Kulo nate disurati ulama Al Azhar dimaki-maki. Nggih kula kan sering surat-suratan mbek ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, mergo sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-gara niku Pakai disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, wuh, gue pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoknya walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih, contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane prei, tapi kula ora kulino napa prei. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sa Indonesia, ora trimo sak Jawa, sak Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Dawud kan duwe bojo pinten? 99. Lah, duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku dibojohin, ya bojone Uria tenan. قيل bojone وقيل lagi dilamar. Tapi nak kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh, serius. Jadi misalnya kan ya aku duwe bojo 99. Ruhin pengen lamar cah wedok iku delala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99, tetep dibantah mbek setan, tapi ora ono sing kaya iku. Repot toh. Ya tapi bojomu 99. Ya tapi ora ono sing kaya iku. Lah, walhasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Walhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada tujuh, tujuh sub pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya, وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف. Nabi Dawud kok kaget, ada dua orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal tujuh lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, ففزع منهم قالوا لا تخف. Wes ora usah ibu kaget ngene, pokoknya aku di masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. قالوا لا تخف. Iki pokoknya ono masalah ngeten. خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Wes ora usah ibu kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula duwe wedhus 99. إن هذا أخي له تسع وتسعون نعجة. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho, ngono kula dhe sitok wae dijaluk. Niku dolim napa mboten? Abu Dawud padha, wah, wis dolim banget. Wah, entek dolime jare Dawud. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. Wah, iku wis dolim banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolim. Sing ora nglakoni iku wong soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mon tenan dolim, yo dolim tenan, ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lah, iku ora aku. Lah, iku mulai وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب, dekne langsung sujud nangis. Masya Allah, kok dicontohno wedhus. Wah, itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu, maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Gak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula. Matek kula niku kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, itu mulai apa saja. Mulai terjemahan Jalalain Kiai Misbah, Kiai Bisri, wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibriz, belum yang miliknya A Hasan sampai milik Hamka, sampai milik Depak, sampai milik saya. Lho, kula wis ngalim lah, semua terjemah teng Indonesia kula waca, iki kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak ruhin wis kaduwen cara mlayu mun watu. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya, terus ngaji ngono dadi mun. Enggak, yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang-orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhobut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil hadis. Saya punya Muntakhob. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot. Lah, padha ora roe. Lah, nek wis padha ora roe, sing penting ki aja muni makna iku cara Pangeran. Maksudnya sing penting cara kula. Jadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara Pangeran kuwi sapa? Wong cara aku. Lah, sampean masih bener lah, kayak rawani kan muni cara Pangeran. Ya ndak berani, cuma berdasar hadis sahih ya padha wae, padha ra roh ya. Padha, nah ya menak israr roh iku aja muni هذا حكم الله ولكن قولوا هذا حكم عمر. Iku arife, kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusane Umar. Nak menawa salah iso direvisi. Paham ya, nak iso salah, nak menawa salah saged napa? Direvisi. Paham ya, tapi gini wau, malane wau makna sentir wau, nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham, sing ono mau الزجاجة كأنها كوكب. Lah, dhisik agar زجاجة iku sentir. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik seiso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik sik iso konslet. Hidayate Allah ora iso napa? Konslet. Kan kita tidak pernah tahu. Pokoknya maknane kira-kira nuri Allah نور على napa? Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoknya cara aku gak mungkin. Ya pun, Mbah, pun bar nih, pun clear nih. Ngenyak aku terus akhirnya debat terus dilurus. Paham ya? Jadi aja geman muni debat muni هذا حكم الله. Kecuali yang مجمع عليه. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah, niku مجمع عليه. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah ijtihad, nak cara aku posone 12 jam, Gus, dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Liya muni ora, 16 jam, dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa. Eropa kadang poso 16 jam. Lah, ngoten niku masalah napa ijtihad itu boleh beda. Lho nggih, cara sampean dadi ulama ning kutub ora kutub selatan, nggih maca Taqrib ning kutub ora kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mletheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek-entek waktu napa? Engko cerita duhur, duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai ku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ana, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya. Lah iya, misalnya mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyek mbek ulama Arab. Indonesia kok pakai wong alim, mergo Indonesia dilewati خط الاستواء khatulistiwa. Dilalah waktu sholat sing ning Mekah, gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati خط الاستواء. Dadi ana زالت الشمس, ana غربت الشمس, ana طلعت الشمس. Jajal misalnya kitab Taqrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowoh. Pak Yai ku bahas apa saja. Terus sering ngene ra ono. Mulane الدين عقل ولا دين لمن لا عقل له. Mulane kula nanti ditangkleti niku anggota Rabitatul Alam Al Islam. Ya oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nah, sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009, terbang dari Jakarta, saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang dari Jakarta 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam, berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kulo kepengen buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih. Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha, cara poso تقبل الله منا منكم. Cek padang musim bandara. Jare terbang wis 10 jam cek padang. Lah, saiki misalnya ono pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah, nganggo jam kan wis oleh buka, wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam isek. Jam 5 ning Arab Saudi. Lah, saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih, di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan ijek butuh poso 7 jam. Andaikan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbang ngetan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4, 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan, mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enak era dadi pakar. Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Artinya tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit, ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora pati roh. Aja sampai gede guru roh makmur ra makmur wae donya. Mau tak pikir tenan. Lah, nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup ya buka. Jenenge urung surup ya ora buka. Enak kena wong ora mikir penak pokoke wis. Penak lah, soe damai lah. Kena wong ora mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umroh pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya di Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam? 12 ditambah. Wah, yo, 16 ya. Yo kakuati. Ya sampean aja takok lho, cara jenengan sepundi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Ya pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane kok gak urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya, mulane urip ku kudu ruwan. Dadi ruwan ku nggih ben ngerti. Mulane Sayyid Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Sayyid Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubu' atau nisfun. Nah, itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon ta ngetan, wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan, nak Ka'bah pas dhuwur kayak pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah, itu pernah dibicarakan oleh Sayyid Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan opo ngulon? Karena tidak ada arah kan, dalam konteks segitu kan tidak ada arah. Dan saat ini jadi masalah. Lah, anak nonton itu udah anut konsensus. Nak ada ngulon yang ngulon kabeh, nak ngetan ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo, nggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat bola itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya ning provinsi King King ini ono masjid salah 100%. Mestine madhep ngulon madhep ngetan. Lah, iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno. Perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon, dia madhep nopo? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah, kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sains, hukum itu tidak boleh anut sains. Nah, anut sains kan repot kok ceritanya Abu Nawas, wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal ngedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi, dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku, meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok. Walhasil, di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus, nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil, suatu saat si profesor falak itu kemalingan. Kemalingan mlayu ngene, maling mlayu ngulon. Yo tulung Abu Nawas, Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas mlayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat, kok kamu lari ke timur, nanti ketemu juga. Mau kepingin aku mangkel sama profesor. Ilmu kok ruwete ngono. Karena dia mangkel, ilmu kok ruwete ngono. Nah, coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan, dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon, kayak madhep ngetan kan sama. Wah, itu kan ngerusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Ya, ilmu ora iso ngalahno napa? Hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah, wa fi riwayatin Uwaimir, di bojo nakal. Dikne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Ini kula terpaksa nyebut jenenge, wong wis kliwat ae. Ada yang hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil, akhirnya Hilal matur, "Ya Rasulullah, bojo kula niku." Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, "Ya Rasulullah, bagaimana andaikan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya, terus piye?" Nabi pakai standar hukum, al bayyinah wa illa hudda ala dhahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had. Had qadzaf, nuduh orang zina. "Ya Rasulullah, ku nyata kok kan." Sempat bantah wonge. "Ya Rasulullah, kula ngundang wong papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine." Ya ora, pokoknya gak roh kabeh ya tak had. Ya sudah, akhirnya keputusannya kalau nggak ada saksi empat sing roh langsung, nggak bisa diterima. Sudah, wong iku mulai Nabi ya Nabi ya Nabi ini wong akeh ya. Ya, Nabi ini wong akeh ngendikan lucu. Sahabat-sahabat itu ngendikan ingin. Kulo aja apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Ya saiki meneng ae, jeng, delok anake wae. In kana akhalal ainen, nak mripate iku akhalal ainen, pokoke mripate apik, ganteng. Akhmasas saqain. Wentise ngene, saqain niku napa cara mriki? Garis niku nggih. Terus khadlajas saqain. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria, akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokong ini. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria tiga yang jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke saqain. Detail. Nak ngono tenan fahuwa li Syarik bin Sahma, berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ora ngono ya anake Hilal jarene. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will, entah dinikahan tanda. Walhasil, si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah, itu waris enggak? Gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil, itu rame di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti ya waris, kalau enggak. Nah, itu menurut saya tidak bisa. Asal nggak ada bukti nikah, tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi gak anti ilmu. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum mbek ilmu itu benten. Kalau balen malih ya, hukum mbek ilmu niku secara sains kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu, itu meyakinkan anaknya si A. Tapi itu tidak bisa merubah hukum. Lha iku hebate Rasulullah, yang ngendikan hukum, tapi yang ngendikan ilmu. Paham ya? Iku Rasulullah yang ngendikan hukum, yang ngendikan apa? Ilmu. Ya, tapi kita kan nggak secerdas Rasulullah, mulane ngendikan hukum saja. Misalnya sholat, yo nganggo hukum, mbok nek wong Indonesia kudu madhep ngulon, titik. Lah, nek nganggo ilmu, bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, yo kacau itu. Jadi hukum harus fauqal ilmi, ya, hukum harus di atas nopo? Ilmu. Mergo kowe nak nuruti sain niku ora ono bare. Nggih, napa, ora ono bare. Jadi iki pentingnya ngaji, terus kowe aja geman muni sithik-sithik dalil قال الله تعالى وفي الحديث الصحيح. Masalah iku makna, sing salah iku napa? Makna.